Tok nengah ra gelem gedhe. Kayak lo wombut tapi. Ndi? Tuh, ora kok. Bareng ae. Kok mau ngene. Lak keri wae. Pokoknya gurih. Panasan. Ayo. Ngomong ah yo. Nah, wancing ae. Gak ucul. Cek. Tuh, cilik kadang ra nyantol. Lu ndelep. Heh? Ndelep. Coba lihat. Salah ya kena lega ngono yo. Delep enggak? Lo ayo. Orang gelem.
Hah? Gondolan cuma yo iku lumute ajur. Tapi ya sing ngolehno. Eh, apa titip sitok lak mari. Deh, delep ya kena. Mulai aku aja mari ini. Kerja. Wah, kerek malian bek. Nah, ngono ya ra kena. Cowok ini cilik wae. Mudun iki banyu. Heeh. Gondolan lho jane. Tak banyune. Melorot banyune, Bang.